Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi washabihi wa jazarat wa alihi jamil Nabi nasta'inu ala muridin yawatin biya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in walal musannif rahimahullah ta'ala nafa'anallah bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faidatur rabi'atu. Al-faidatur rabi'atu tawi faedah kang nomor 4. Iku anni sak temene ingsun. Iku anni sak temene ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun ba'dal khalqi ing sebagiane makhluk. Jadi niki masih masih terkait tentang hasil mondoke Sayyidina Hatim Al-Asam teng Syekh Syakik Al-Balkhi. Jadi hasil pemikiran beliau, tafakkur beliau selama mondok selama berapa tahun kemarin itu? 30 tahun mondok teng Syekh Syakik niku. Yang keempat beliau menemukan Ani saat temene ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun ba'dal khalqi ing sebagiane makhluk zanna padha nyono sapa ba'dal khalqi syarafahu ing kemuliaane ba'dal khalqi wa izzahu lan tegese kemuliaane ba'dal khalqi fi kasratil aqwami ing dalem akeh kaum wal asyairi lan serawungan. Nah, jadi sebagian manusia dawuh Sayyidina Hatim menganggap bahwa wong kuwi lek semakin akeh pengikute ya. Semakin akeh pengikute, semakin akeh koncone dianggap kuwi wis wong paling mulya ya. Faktara mongko dadi kebujuk sapa ba'dal khalqi bihim kelawan kasratul aqwam. Padahal menurut beliau itu justru malah menjadikan dia terbuai, terbujuk. Wa za'ama lan nyono sapa akharuna kang weneh. Wa za'ama lan nyono sapa akharuna kang weneh, sebagian yang lain menganggap, jadi lek sing pertama niku menganggap akeh-akehan pengikut, lek bahasa pesantren ya semakin akeh santri ini dianggap paling mulia. Ya, belum pasti. Anau saat temene syarafahu iku fi sarwatil amwali ing dalem akeh pira-pira bondo. Wa kasratil auladi lan akeh anak. Sebagian yang lain menganggap bahwa kemuliaan itu dilihat dari semakin sugih berarti tambah mulya. Semakin akeh anake dianggap tambah mulya. Aftakharu mangko padha gumedhe sapa akharun biha sebab amwal wa kasratul aulad. Wa hasibalan nyono sapa ba'duhum sebagiane khalqi, sebagian yang lain menganggap asyarafa ing kemuliaan wal izza lan tegese kemuliaan fi ghasbi amwalin nas ing dalem gosop bondone manungsa. Sebagian yang lain menganggap bahwa kemuliaan itu ketika bisa mendapatkan harta sebanyak-banyaknya tanpa melihat wis pokok mbuh halal mbuh haram. Wa zulmihim lan nganiaya ing nas. Wa safki dimaihim lan ngilekaken getih nas. Jadi sing penting untuk duit okeh, sembuh lewat ngapusi, lewat nyolong, wis macam-macam. Nah, menganggap bahwa orang yang kaya seperti itu dianggap wah kuwi wong sing mulya. Ya. Nah, ini kan fakta di masyarakat toh. Jadi anggapan-anggapan bahwa kaya iki wong sukses ya. Karena pengikute okeh. Oh, kaya iki wong sukses karena sugih. Oh, kaya wong sukses karena sek kerja setahun duite wis sak pirang-pirang ya, mobilnya wis Alphard misalnya. Nah, jadi itu adalah fakta-fakta di masyarakat yang menganggap bahwa kemuliaan itu dilihat dari harta duniawi.
Wa taqadat lan nekotaken sapa taifatun golongan annahu sak temene syarafahu, sementara sebagian yang lain menganggap bahwa kemuliaan itu didapatkan dengan annahu sak temene syarafiku fi itlafil mali yang dalam ngerusak bondo, wa israfihi lan ngliwati batas mal, wa tabdzirihi lan mubadziraken mal. Sementara sebagian yang lain menganggap bahwa pakai teori terbalik. Wong sing mulya ku ya sing wong duwite dihambur-hamburne ya, diguwaki. Guwak teko helikopter ya. Terus digawe main judi, gawe wis pokok wis gak ngurus karo duit lah. Ya sebagian yang lain jadi sama-sama ekstrim, yang satu ekstrim kanan, yang satu ekstrim kiri. Wa ta'amal tulan angen-angen sapa ingsun fi qouli ta'ala ing dalem dawuh Gusti Allah taala. Sementara aku berpikir bahwa inna akramakum indallahi atqakum. Ya. Nah, akhirnya beliau terinspirasi dari dawuh Gusti Allah. Inna akramakum sak temene luweh mulya-mulyane sira indallahi ing dalem ngersane Gusti Allah iku atqakum, wong kang luweh takwa sira. Ternyata bahwa orang yang paling mulia itu di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa ya. Faktar tu mongko milih sapa ingsun at-taqwa ing takwa, wa taqatulan nekotaken sapa ingsun anal Qur'ana sak temene Al-Qur'an iku hakun hak sadikun kang temen. Wa dhannuhum utai penyonone al-khalqa, semua anggapan makhluk tadi itu, wa hisbanuhum lan tegese penyonone al-khalqa kulluha ya sekabehane dzon iku batilun batil zailun kang ilang. Dan ternyata anggapan-anggapan semua manusia itu ya kurang tepat ya. Apalagi zaman sekarang kan. Zaman sekarang niku koyoke wong bahagia dengan melakukan sesuatu, dengan ini, dengan itu, tetapi rata-rata ternyata ya kalau kita melihat nih fakta koyok artis-artis internasional ya itu kan, melihat koyoke bahagia kayak itu ujung-ujungnya bunuh diri ya. Dan banyak kan cerita seperti itu. Ya koyok banyak lah artis-artis yang kita ketahui ya. Lek didelok ning Instagrame koyoke wis wong paling bahagia lah, dolan ning Amerika, ning Eropa, ning wis kabeh wong kepengin itu. Tapi ternyata berakhir dengan perceraian ya, berakhir dengan bunuh diri, berakhir wis macam-macam lah. Akhirnya terjerat dalam narkoba. Berarti apa? Yang disebutkan itu tadi adalah semuanya adalah kebahagiaan semu ya. Jadi fata morgana lah cara bahasane dhewe. Jadi ibarat ketika musim panas sampean mlaku ning aspal dari jarak yang sangat jauh koyoke wakeh banyu ning kono. Ternyata ketika kita didekati, ternyata itu hanya sekedar fata morgana. Nah, kebahagiaan fata morgana itu ya semua yang disebutkan itu tadi tentang sesuatu yang bersifat duniawi ya. Tetapi bukan berarti bahwa kita tidak mencari dunia, itu tidak. Tetapi mencari dunia untuk akhirat beda ya. Jadi golek dunia kangge ngaji, golek dunia kangge zikir, golek dunia kangge sholawat, golek dunia kangge nyedek nang Gusti Allah, bukan untuk sekedar foya-foya ya, nyenengne hawa nafsu ya, semacam-macam itulah. Nah, ini adalah hasil pemikiran Sayyidina Hatim Al-Hassam dari yang nomor 4. Al-faidatul khamisatu ta'i faidah kang nomor 5 iku anni saat temene ingsun iku ra'aitu ningali sapa ingsun annasa ing manungsa
iku yadzumu padha nacat sapa ba'dhum sebagian nas ba'dhan sebagian kang meneh. Nah, ini fakta lagi. Memang semuanya yang disebutkan itu fakta-fakta yang ada di depan kita semua. Jadi saya melihat manusia itu kok saling bully-bulian. Apa zaman saiki kan ning media sosial ya. Yang satu membuli yang lain, yang satu wes pokoknya nyanyian lah. Dianggap lek dhek iku paling bersih, paling apik. Waya ketapulan padha ngrasani sapa ba'dhum sebagian nas ba'dhan ing sebagian kang meneh. Ya, sing siji ngrasani liyane. Yes. Awajatu mangko nemu sapa ingsun zalika ing mengkono-mengkono yazumu ba'duhum minal hasadi saking sifat drengki, iri hati. Wal jahilan pangkat wal ilmilan ilmu. Ata amal tu mengko angen-angen sapa ingsun fi qauli ta'ala ing dalem dawuh Gusti Allah taala nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Nahnu utawi ingsun iku qasamna wis bagi sapa ingsun bainahum ing dalem antarane khalqi utawa nas ma'isyatahum ing penguripane nas fil hayatid dunya ing dalem urip ana donya. Jadi beliau Sayyidina Hatim berpikir akhirnya mendapatkan satu ayat bahwa kabeh iku wis dipesti karo Gusti Allah. Anane Gusti Allah nyuwek lambene awake dhewe berarti kan iso makane. Kan gitu kan? Ya. Anane Gusti Allah ngekei awake dhewe iso bernafas, ya berarti awake dhewe iku bisa hidup. Anane Gusti Allah ngekei awake dhewe akal, berarti kan kita bisa berpikir. Kita punya tangan, punya kaki, berarti kan bisa bekerja. Seandainya kesuksesan itu hanya dilihat dari kepintaran, ya, sapi, pitik, wedhus itu gak ono sing iso mangan. Nah, iya kan? Wong daerah duwe akal. Ya. Nyatane ternyata kesuksesan itu kehidupan yang manusia bisa hidup itu tidak dilihat dari akalnya kan. Ya, jadi kabeh niku wis ana bagiane dhewe-dhewe. Ya. Ana sing wong metenteng kerja tapi ora sugih-sugih. Ana wong sing gak kenal karo donya blas tapi langsung sugih karena dilahirne teko keluarga sing sugih. Otomatis sih kan. Anake Bill Gates, anake Elon Musk. Ya kuwi masih turu ya bangga sugih, wong bapake sugih. Ya. Artinya apa? Beliau mendapatkan satu pelajaran bahwa nggak ada gunanya iri dengki dengan apa yang Allah berikan kepada orang lain, itu nggak ada gunanya. Saiki manfaatnya apa coba? Misalkan ono kancane sampean tumpakane apa jenenge Green Astrea. Dilalah kanca akrabe sampean sing ning kelas tukang turuan cekelane CBR. Padahal tukang turuan gak ngerti apa-apa ndil karo bapak itu kok ning CBR. Terus iri. Manfaatnya apa coba? Iya kan? Enggak ada manfaatnya. Ya. Terus sing siji ya macam-macam lah, ini kan fakta-fakta yang ada di masyarakat. Jadi nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Si Allah itu wis bagi kehidupan ini wis dipestekne karo Gusti Allah. Tugas kita itu apa? Tugas kita itu adalah ikhtiar. Berusaha semaksimal mungkin, semampu yang kita bisa. Habis itu ya sudah, tawakal. Jadi kayak petani, kayak wong nandur pari gitu loh. Yang penting wayahe nyingkal, wayahe tandur, wayahe dikek emas. Perkara sesuk tibake kena puting beliung ngajur kabeh ya wis tawakal, wis takdire ngono. Perkara sesuk ternyata panen berlimpah, ya alhamdulillah, tawakal juga. Nah itu karena apa? Jadi teori hasil itu tidak kan ada kan sebuah motivasi yang sering kita dengar. Hasil itu tidak mengkhianati usaha kan itu kan. Nah, itu banyak yang terkadang tidak sesuai dengan fakta. Nyatane yo akeh wong usaha tapi gak berhasil kan. Ya.
Berarti di situ ada something sing jenenge tawakal itu sing kurang. Jadi tawakal kuwi pasrah setelah ikhtiar, entah hasilnya bagaimana. Nah niki konsepnya niki nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Ya. Wong hayawan sing gak duwe akal, sing gak iso mikir, gak iso ngomong ya dipakani karo Gusti Allah. Artinya pengupo jiwa iku mesti dicukupi karo Gusti Allah. Tapi lek urusan sugih karo ora, ya kuwi urusan nasibe masing-masing kan gitu. Sing penting awake dhewe iku tugase ya berusaha semaksimal mungkin. Ya, mari ngono wis pasrahne karo Gusti Allah. Kaalim tu mongko ngawurwi sapa ingsun anal kismata sak temene dunduman. Iku kanat ana apa kismah iku minallahi taala saking Gusti Allah taala fil azali ing dalam zaman azali. Bahkan menarik nih. Akhirnya aku menemukan sesuatu bahwa kabeh iku wis didum karo Gusti Allah. Dadi awake dhewe iku sadurunge lahir, sadurunge dilahirne teko ibu iku ning alam kono iku wis tertulis kan. Oh iki umure sampai 63 jatah rezekine sekian miliar mulai umur 0 sampai mati gitu. Jadi masih ngoyo sampai gak sholat misalkan auzubillah krana saking kepengine sugih misalkan ya bangga ya. Ya, jadi wis gak usah ngoyo-ngoyo, sebenarnya dilakoni, dinikmati ya. Dan dicari ilmunya ya. Fama hasatu mangko ora drengki sapa ingsun ahadan ing wong suwiji waradi tulan ridho sapa ingsun bi kismatillahi kelawan dundumane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang nomor 5. Ini menarik nih. Al-faidatu sadisatu ta faedah yang ke-6. Iku ani saat temene ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun anna saing manungsa iku yu'ati padha permusuhan sapa ba'duhum sebagian nas ba'dan ing sebagian kang meneh. Saya melihat bahwa manusia zaman sekarang iki zaman sakmono lho iki. Iki zamane Imam Ghazali, zamane Sayyidina Hatim Al-Asam, zaman dulu yang belum ada internet. Durung enek Google, durung ono Facebook ya. Ya. Zaman sakmono iku wis kaya ngene faktane gitu. Berarti bisa kita bayangkan zaman sekarang itu bagaimana parahnya keadaan kan gitu. Ligordin krana sejo sababin lan sebab. Jadi saya melihat kok akeh ya menungso kuwi seneng musuhan, sithik-sithik musuhan, sithik-sithik musuhan. Ya. Ya fakta toh ya, beda aliran musuhan ya, beda persilatan musuhan ya, beda ngaji musuhan ya, wis pokok sidik-sidik musuhan kan ligordin wasababin, entah sebabnya apa gitu ya. Hata amal tu mongko angen-angen sapa ingsun Allah taala ing dawuh Gusti Allah taala inna syaitana lakum aduun fattakhiduhu aduwa. Inna syaitana sak temene setan lakum maring sira iku aduan dadi musuh fattakhiduhu mangko ngalapo sapa sira ing setan aduan ing dadi musuh. Ternyata musuh yang sebenarnya itu ya setan, yang lain tidak ada musuh. Semua adalah saudara. Makanya konsep yang diajarkan oleh almarhum Gus Dur Allah yarham itu luar biasa. Jadi kabeh iku saudara, awake dhewe ya. Misalkan aku karo sampean, saudara sesama santri, ya. Awake dhewe ning masyarakat, ya saudara sesama anak bangsa kan gitu. Lek padha muslime berarti saudara sesama muslim. Lek awake dhewe karo wong Amerika misalkan, saudara sesama manusia, ya. Lek awake dhewe karo hayawan, saudara sesama makhluke Gusti Allah. Jadi enggak ada alasan untuk bermusuhan sudah. Biarkan orang lain memusuhi kita, sepenting awake dhewe aja sampai musuhi sapa. Karena musuh yang sebenarnya ya setan. Ya, jadi Sayyidina Hatim luar biasa ini. Wong sing garai cepet stroke, cepet loro-loroan iki kan krana apa? Gampang musuhi wong liya, gampang hasud, gampang ya. Akhirnya cepet tuwek, cepet ya gampang loro, akhirnya cepet mati. Ya.
karena berpengaruh sekali itu terhadap kondisi tubuh ya. Tapi ketika seseorang di dalam dirinya banyak sifat rahmat, welas asih, itu sampai bisa melihat dan bisa kita rasakan pancaran cahaya dari orang itu ya. Jadi beliau mengambil kesimpulan dari pemikirannya yang keenam. Al-faidatu sabi'atu utai faedah kang nomor 7. Iku anni sak temene ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun kula ahadin ing saben-saben wong suci. Urung ari ndur ya. Ka alim tu inna syaitana sak temene setan lakum ketuwene sira iku aduun dadi musuh fatakhiduhu mangka alapa sapa sira ing setan aduan ing dadi musuh. Alim tu mongko ngawruhi sapa ingsun ana sak temene kelakuan iku la tajuzu ora wenang apa adawatu ahadin musuhi wong suwiji ghairas syaiton kang sak liyane setan. Al faidatu sabi'atu ta faedah kang nomor 7 iku ani sak temene ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun kula ahadin ing saben-saben wong suwiji ku yas'a tumandang sapa ahadin wijiddin kelawan nemen-nemeni waya jatahidulan ngoyo sapa ahadin bimubalagoten kelawan bangetaken litolabil kuti kelawan maring golek panganan wal ma'ayisilan pengupo jiwa. Saya melihat ya fakta di masyarakat itu bahwa kok iso wong-wong kuwi golek mangan, golek ngombe ku sampai ngoyo, sampai ninggalne salat, sampai ada istilah kan, wong golek haram angel apa meneh golek halal. Berarti kan wis nemen to kuwi. Ya. Jadi sampai berpikirnya itu sampai seperti itu kan berarti wis parah itu. Padahal kembali ke konsep sing nomor faedah nomor 5 wow nahnu qasamna bainahum ma'isyatan fil hayatid dunya. Anane Gusti Allah nyuwek lambene awake dhewe iki berarti ya tanggung jawab makani kan. Wis lek nggih bahasa kasar kan seperti itu kan. Ya. Wis mesti wis ra kira mati pokok sik gelem usaha. Ya. Bihaisu yakau kelawan sekirane tumiba sapa kula ahadin bihi sebab bihi kelawan talabil kuti fi subhatin ing dalam perkara subhat. Jadi sampai perkara subhat gak jelas wa haramin lan haram. Ya, sampai keluar istilah niku wau golek haram angel apa golek halal. Ya, jadi wis mempertaruhkan apapun demi hidup. Nah. Wa yudhillu lan ngasoraken sapa kula ahadin nafsahu ing awake kula ahadin wa yang kusulan ngurangi sapa kula ahadin qadrahu ing derajate kula ahadin hatta amal tu mongko angen-angen sapa ingsun fi qauli ta'ala ing dalam dawuh Gusti Allah taala wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Akhirnya beliau menemukan sebuah ayat niki. Wa ma min dabatin lan ora ana utawi saking gegremetan hayawan fil ardi ing dalem bumi iku illa 'alallahi kecuali iku ing atase Gusti Allah rizku utawi rezekine dabah. Ya. Kabeh dabah iku perkara sing ana ning bumi sing gremet. Ya sing gremet kan berarti perkara sing nemplek ning bumi. Ya termasuk awake dhewe. Jaran gak tahu sekolah, sapi ora tahu sekolah, wedhus gak tahu sekolah, nyatane urip. Ya. Pitik ya ora tahu sekolah, nyatane urip. Ya. Bahkan apa? Mulai dari virus ya. Ya perkara barang cilik-cilik lah jangkrik ya, kabeh lho urip. Ya. Nah, pemenang manungsa kan gitu. Apalagi manusia yang dikaruniai sesuatu yang tidak dimiliki oleh hayawan yang lain. Ya. Jadi al-insan hayawanun natik ya. Kita ini ya bagian dari hayawan. Perbedaannya adalah nahnu natikun. Kita itu natik, berpikir. Kita itu bisa berpikir, bisa memilih mana yang baik, mana yang buruk, mana yang halal, mana yang haram. Ya itu masing-masing pilihan kita.
biasane ketika seseorang berpikir bahwa wong golek haram angel meneh golek halal, ya akhirnya dikabulne karo Gusti Allah. Wong ucapan itu bagian dari doa. Akhirnya tenan golek halal kangelan, akhirnya dikai sing haram. Tapi coba berpikir sebaliknya, ya. Golek haram angel enak golek sing halal. Ya akhirnya dikabulne tenan karo Gusti Allah. Ya. Sing haram ditutup, sing halal dibuka. Ya. Wong hayawan iso golek sing halal, apa meneh manungsa kan gitu. Makanya, jadi beliau mendapatkan inspirasi dari ayat ini. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Kabeh perkara sing ana ning bumi wis ana rezekine kabeh. Ya. Ana rezekine kabeh. Bayi iku lho sik tas lahir, padahal ora iso ngomong, gak iso mlaku, gak iso nyapa-nyapa, isone gur nangis, nyatane ya urip. Ya. Ya. Ketika dibuang sama orang tuanya ya ditemukan sama orang lain kan gitu. Ya. Jadi ya ini menyadarkan ya buat saya, buat kita semua lah bahwa wah luar biasa ya kita punya Imam Ghazali ini Ayyuhal Walad. Jadi mengajari kita untuk berpikir tentang kehidupan. Ya, ini kan fakta-fakta kehidupan yang ada di depan kita gitu, di masyarakat kita. Iki padahal wis zaman bahula lah. Indonesia orang ono ya. Ya, tapi ini konsep ini sudah dibuat oleh Imam Ghazali dengan kitab yang sangat tipis tapi sesuai dengan fakta yang ada di hidup kita. Fa'alim tu mongko ngawruhi sapa ingsun anna rizki sak temene rizki ingsun iku 'alallahi taala ing atase Gusti Allah taala. Dadi rezekine dhewe iku ya ning Gusti Allah kabeh. Wa qaddaminahu lan temen nanggung sinten Gusti Allah ing rezeki. Astaghaltu mangko ketunggul sapa ingsun bi ibadatihi kelawan ngibadah ing Gusti Allah. Dadi sakjane tujuane dhewe ku ngibadah. Salat. Hanya pokok kerja hiburan. Lewat kerja ya Gusti Allah, lewat wasilah kerja dikai rezeki. Tapi tujuan utama kita ya beribadah. Ibadah ning Gusti Allah. Wa qata'tulan megat sapa ingsun tomai ing ngarep-ngarep ingsun aman saking wong siwahu kang sakliyane Gusti Allah. Al faidatu saminatu ta faidah kang nomor 8. Iku anni saat temene ingsun iku itu ningali sapa ingsun kula wahidin ing saben-saben wong siji muktamidan ing tetanggenan ala syai'in ing atase wiji-wiji makhlukin kang den dadekaken. Ba'du mutai sebagian nasiku ila dinari maring dinar wa dirham lan dirham. Jadi beliau melihat fakta di masyarakat itu kenapa ya banyak manusia itu bersandar kepada sesuatu yang ya selain Allah. Ya paling umum ya iki ila dinar wa dirham ya. Jadi lek gak di duit gak urip, menganggap bahwa seperti itu. Memang semuanya butuh uang, tapi bukan berarti gak di duit terus gak urip. Wa ba'duhum mutai sebagiane kula wahid iku ilal mali maring bondo wal mulki lan keraton. Dianggap bahwa kesuksesan terbesar itu adalah kekayaan. Wa ba'duhum mutai sebagiane kula wahid iku ilal hirfati maring penggawean wasinaati lan tegese kegawean. Dianggap bahwa kesuksesan itu dilihat dari pekerjaan yang mentereng. Ba'du mutai sebagian nasiku ila makhlukin maring makhluk mislihi ya sepadane ba'duhum. Kata amal tu mongko angen-angen sapa ingsun fi qouli ta'ala ing dalem dawuh Gusti Allah taala. Akhirnya beliau baca dawuh Gusti Allah, wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Wa man utawi sapane wong iku ya tawakal pasrah sapa man 'alallahi ing atase Gusti Allah,
Awa mangko ta Gusti Allah iku hasbuhu, zat kang nyukupi man. Akhirnya beliau berpikir bahwa ternyata apa? Kecukupan itu ketika seseorang bisa bertawakal kepada Allah. Tawakal itu apa? Tawakal itu pasrah setelah ikhtiar. Jadi sudah berusaha, yes, contoh yang paling penak konsep tawakal itu petani, petani pari, itulah tawakal. Ya, konsep tawakal kita, tawakal derajat awake dhewe itu ya seperti itu. Jadi tawakal itu ba'dal ikhtiar. Jadi setelah berusaha, disitulah tawakal. Nah, tawakalnya bagaimana? Tawakalnya adalah pasrah mbuh piye hasil. Ya. Entah itu sukses ataupun gagal, ya pasrah tetap bahagia. Innallaha sak temene bahwa mongko ta Gusti Allah iku hasbu zat kang nyukupi ing man. Innallaha sak temene Gusti Allah iku balighu amrihi, zat kang nekaaken urusane man. Qad ja'ala temen dadi akan sinten Allah Gusti Allah likulli syai'in maring saben-saben suci-suci qadron ing pesten. Tawakkal tu mongko pasrah sapa ingsun Allah ing atase Gusti Allah. Bahwa mongko ta Gusti Allah iku hasbi, zat kang nyukupi ingsun, wa ni'malan iku sak bagus-bagus sapa al-wakilu. Zat kang den pasrai utawi Gusti Allah. Faqala mongko dawuh sapa Syakikun Syekh Syakik. Dadi mari Syekh Hatim presentasi, awakmu hasilnya mondok 30 tahun apa? Oh niki. Pertama sampai nomor 8 ini kan hasilnya mondok 8 tahun. Syekh Hatim teng Syekh Syakik. Akhirnya Syekh Syakik gurune dawuh waffaqaka. Mugi nulungi ing sira sinten Allah Gusti Allah taala. Ya wis muga-muga Gusti Allah nulungi awakmu. Dadi didongakne kalih gurune. Ini saat temene ingsun iku kot nazartu temen ningali sapa ingsun at-Taurat ing kitab Taurat. Wal Injil lan kitab Injil, wa Zabur lan kitab Zabur, wal Furqan lan kitab Al-Qur'an. Jadi apa sing mbok sebutne kowe mau kabeh ternyata ada di dalam kitab Taurat, Injil, Zabur, Al-Qur'an. Wajatu mangko nemu sapa ingsun al-kutubal arba'ata ing kitab papat, kabeh kitab papat iku mau aku nemokne iku taduru memuat apa al-kutubal arba'ah ala hadhil fawaid ing atase kila faedah samaniyati kang ana 8. Jadi ternyata 8 konsep hidup barusan niku wau kabeh ana ning kitab Taurat Sayyidina Musa, kitab Injil Sayyidina Isa, kitab Zabur Sayyidina Daud, karo kitab Al-Qur'ane Kanjeng Nabi. Ya. Haman mangko utawi sapane wong iku amila bisa ngamalaken sapa man biha kelawan fawaid as-samaniyah. Kana mangko ana sapa man iku amilan wong kang amalaken bihadil kutubi kelawan ikilah kitab al-arba'ati kang papat. Dadi lek awake dhewe siapa saja bisa mengamalkan 8 konsep kehidupan ini tadi, ya sudah, dia berarti telah mengamalkan ya kandungan isi dari kitab Taurat, Injil, Zabur, karya Al-Qur'an. Wah, luar biasa. Ya. Ayyuhal walad, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum.